tane eling Kang Mas Tommy aku wiwitane nyanding selirane anderek sang peke kenyo ayu kang ulah ku toyo muga-muga bisa-bisa nulak setruk Mbah Sameran nggih. Oh nggih to. Mergo kahanan seneng ngeten iki muga kabeh penyakit iso ilang. Lah amin. Sowan menyang kutho saking wukir enak mbah nggih nggih penak lan botenipun menika ukuranipun namung ati remen kalih boten kok mbah apik ora seneng dadi elek ning elek mergo seneng dadi demen mbah lha niku lho mbah tun nah swara kurang pramono ning wasesa angung rumarang bendoro tias sulistyo pijarang incang ake pomo kurang wijang nyuwun pangapunten mergo wong ompong kuwi a u i e ne iki ora wijang nggih nyuwun pangapunten. Ra nggih to Bapak? Jane mboten perkara ompong lan mboten. Pripun? Nek ompong niku sing ora wijang masalah ngobose. Dadi arep ngomong apa itu apa apa. Ki ngopi kon. Terus tratno sesideman eling ku tayupan to Mang jebul ora ketandak balungan lali Allah aku lho eling ku tayup itu dadi ya ati kurang kontrol ya mergo perkara ngobos to Mang luwe becik paten nono timbang pepisahan wong nyang suwe tak rewangi samudana marang kula karo liwat cinta ngalir yo
ora aku kok urung kehormatan mamprong karo ngarepi yo ore pono putrane kowe tak kok aneh serandial sak labi dadah sesuai jemaat katur berdatang Pak Pat juragan koral soho kang garwo sugeng sugeng sawah makai kadawahkan kembang arung Probolinggo sos tarik kang sumun
dan bojang gunung kaduan jiwa raga kokoh kurung kehormatan mampro oleh moto kudo ketik kowe tak tukok kowe apa apa wae nanyan sesidawa pendekar ayune sak kawedanan. Oh sak kebun binatang pripun nggih? Oh nggih.